Iki Las Vegas, bola raksasa sik kok delok iki dudu efek khusus ananging objek nyata mung diproyeksikno animasi teng inggile. Kabare bola raksasa iki mbutuhake wektu 5 tahun lan ngentekke dana 2,3 miliar dolar Amerika Serikat utawi 16,6 triliun rupiah damel ngebangune. Bisa diuneke lek iki bangunan ikonik paling larang wonten sejarah. Total luasnya diameter iki ono 157 meter lan dhuwur 11 meter. Saking adohan efek visual jan gumun. Selain animasi lucu iki yo enek animasi khusus sing keren pol lan ketok nyoto. Misale bola mata iki sik medeni banget, apa robot raksasa sik ketok kejebak ning jerone. Nek iki wis gawe kowe pada gumun, efek visual teng jerone bakal gawe kowe luwih gumun meneh. Bangunan iki iso nampung 18.000 wong damel nonton konser barengan. Neng setiap panel dinding iku layar independen ya, buat basa-basi meneh. Ayo dulu bareng-bareng pertunjukan